bener bojo niku kudu dadi ademing mripat. Weruh bojo kudu dadi adem. Sami kali ibune nek weruh bapak-bapak nggih. Bapak ketukut sapa ibu weruh bapak langsung kelingan adem. Token listrik tatit-tatit berase niku dadi adem. Niku Bu, pasangan pancen nggih. Kula mikir maksudnya dadi adem mripat kok pasangan nggih. Nggih, mergane napa? Mergane pada akhirnya ibu bapak tetep urip sakloron. Anak-anak wis karo sing lanang atawa karo sing wadon lunga karepe dhewek ninggalaken omah nggih napa nggih? Kaya nik, ndang apa? Jaka ibu lah. Aku tulisin. Iya maksudnya kiamat ya. Jaka ibu ngucok seneng yang mulya kuwi wong ya ku. Jarut-jarut ya. Patut apa kaya kue jarut-jarut. Iya ya, 2020 wis rampung ya. Masya Allah, ora apa-apa lah. Iya ya. Iki dalem 26 nggih. Iya, Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tala'al badru alaina min saniyadil wada wajab syukru alaina mada lillahi da tala'al badru alaina min saniyadil wada wajab syukru alaina mada lillahi da sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ngisor nemen Bu, ora rangkepan konyong lah. Konyong nang ngisor konyong kaya kiye. Allah. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dhanbin 'amilahu alaihi amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram para alim para kiai wonten Pejogol Kecamatan Cilongok Kabupaten Banyumas ingkang tansah kula hormati Mbah Nukhidin, Pak Rusman, Pak Agung ingkang tansah kula hormati miwa Mbak Siti Nur Fatonah adik lanang dek kita Defaqihuddin Al Adanin ingkang tansah kula hormati Pak pemerintah desa Pak Wito, Pak Carik, Pak Romli lan sedaya para pemerintah desa Kepareng Somorawuh RW RT Kepareng hadir ingkang tansah kula hormati. Ugi keluarga besar saking Singasari nggih Bu. Karanglewas.
sedaya para guru-guru madrasah ingkang hadir, Pacarik Singasari ingkang hadir ingkang tansah kula hormati, lan ugi sedaya para jamaah ahli pangaosan, ahli sholawat, tidak lupa grup hadrah Simtuduror Al Mubarak saking Pejogol. Karena kidul. Ya kidul. Ugi grup ibu-ibu saking Pemalang diparingi jeneng Bu, grupe ibu-ibu rempong ya. Rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dirikaken manukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat suh salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tonton syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma ya rabbal Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hada ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina gada ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yaumil akhirah. Kompak sareng Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna wa alana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ora wong Cilacap, ora wong Banyumas, ora wong Pemalang, kabeh wong nek ditakoni kepengin uripe bahagia. Saking kepengine bahagia, kula duwe gamelan tek jenengi Kiai Langgeng Bahagia. Saking kepengine selalu bahagia. Nggih. Lah nek masyarakat Pejogol ditakoni, Bu, kepengin bahagia apa ora? Terus ciri-cirine wong bahagia sing kepriwe? Hah? Awake lemu jaminan bahagia urung mesti. Nyatane saben sore pada melayu-melayu nang bendungan gerak serayu, perlu diet, panganane beras abang, mung daya-daya kepengin gering, lemu beter tekan kepengin diwalik. Sing gering
ujar-ujare ana bis liwat ngeng melu katut kok. Wong lemu kepengin gering, wong gering kepengin lemu. Dadi jebule nyatane jaminan bahagia ora perkara gering. Ora perkara lemu, ora perkara. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan bahagia kuwe ciri-cirine nek masyarakat jogol duweni patang perkara. Arbaun min sa'adatil mar'i. Wong ciri-cirine bahagia Pak Mas Agung, ibu-ibu kabeh kula lan sedaya duweni kunci patang perkara. Pinten Bu? Nek jenengan duwe kunci papat niki ya muga-muga wong niki dawuh Nabi diparingi bahagia. Nomor 1 antakuna zaujatuhu sholihatan. Bapak-bapak pejogol, mas-mas pejogol, lanang-lanang cowok-cowok pejogol, al-mubarak pejogol kon pada duwe pasangan sing soleh, pasangan sing solihah. Tumrape wong wadon pasangan sing soleh, tumrape wong lanang kaya inyong rika pada kon pada duwe pasangan sing solihah. Antakuna zaujatuhu solihatan. Kenapa? Mergane gelem ora gelem wong bobojoan duwe anak-anak disupya-supya kaya ngapa bakal lunga karepe dhewe. Apa maning nek pejogol anake papat wadon kabeh kuwi kaya dene agen tabung gas. Ana sing kepengin gawak, ana sing kepengin gawak niku anak wadon. Ana sing kepengin wujud Cilacap gawak. Ana kepengin wong Pemalang gawak. Angkane yen ora teng nyapu pada bayi sini tiktokan karo dandan tok. Nah. Sing pada guyu kerasa kabeh. Gelem ora gelem kula jenengan tetep uripe karo pasangan, anak-anak disubya-subya lunga karepe dhewe. Tetep bapak karo ibu nang omah berdua, dewekan berdua, kaya pacaran zaman nom lah ya. Siji antakuna zaujatuhu solihatan, kon pada duwe pasangan sing soleh, pasangan sing soleha. Lah pasangan sing soleha tumrape wong lanang kepriwe Mas? Dideleng saka skincare, dideleng saka kaca mripat ora ketang diskon 12.12. Arep sing fotokromik, arep sing blue kromik, terserah. Duduk wong wadon sing ayu, wong wadon sing solihah Quran dawuh fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon sing solihan nang pejogol dudu sing lemu-lemuan, dudu sing diet-dietan, dudu sing kaca mripate anyar, dudu sing kacamatane dobel papat, dudu sing skincare kandel 4 senti, dudu sing bedake kandel 3 senti, dudu. Tapi wong wadon sing solihah siji fasalihatu qanitatun hafizatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon siji sing mempeng sregep ngibadai. Nomor 2 qanitat taat karo bojone, nek urung bojo bekti taat karo wong tuane. Sing nomor 3 wong wadon sing solihah jaga kehormatane. Kerudung apik tapi saiki modele tren kerudung sakaratul maut. Jadi kain selembar 3 meter gubet ngene sirah ya. Set
ngene set ya kayak jin sarime kae lho. Nah gambar kae mi ya. Set ngene terus set kurang mantep karo paku cret. Mulane darani hijab sakaratul maut. Nek cara dawe Kanjeng Nabi wong wadon sing mesti ahli swarga niku sekawan. Pinten Bu? Papat. Nomor 1 salat khamsaha, 5 waktune apik. Loro wasomat syahroha, puasa Ramadane apik. Ana utang yadi ya dilamaning ya wis 2 wulan maning manjing bulane bulan Ramadan, 2 wulan maning. Rajab sadran angger cara Pemalang ruwah. Rajab ruwah atau sadran, terus manjing bulan antara 17 18 Februari niku manjing mlebu bulan Ramadan. Lah sing ngurung disaur utang-utang puasa angger wong lanang kan ya Mas ya. Paling ya mung suwe es dawet karo es degan. Tapi nek wong wadon lagi mempeng-mempenge puasa jam 3 sore. Keringentene buka lampu merah. Tamu tak diundang mulane mangga disaur. 1 5 waktu apik salat khamsaha. 2 puasa Ramadan kecekel apik. Sing nomor 3 wa ata'at zaujaha, taat karo bojo. Nek urung duwe bojo ya jatat karo bojone tanggane. Sing nomor 3 wa afidat farjaha, wa afidut lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakase direksa dijaga aja diler senggon-enggon, apa maning disilih-silihna, apa maning disewak-sewakna. Masyaallah. Sing penting tulung aja moyoki, aja madani. Wong nek madani biasane melu nglakoni. Secara bahasa Pemalang berimen, wong nek moyok biasa neng ngoyok ya. Niku Bu. Nggih, 1 puasane salate apik. 2 puasa Ramadane apik. 3 hormat karo kakung, hormat karo bojo lanang. Selama tidak maksiat istri wajib taat. Sing nomor kawan ngreksa kehormatan. Nek kakung-kakung tindak mriko, kakung-kakung tindak arep ngridit apa kudu sepengetahuan sing lanang. Ngridit motor ya sing lanang ngerti, ngridit panci sing lanang ngerti, ngridit cicilan mekar ben ora tambah mekar, ben ora tambah mekar ya sing lanang kudu ngerti. Nggih niku jenenge wong wadon sing saleh. Wong wadon nang pejogol 1 5 waktune apik, 2 puasane apik, 3 karo wong lanang gemati taat, nomor 4 ngreksa kehormatan ing dalam rumah tangga, mati ngledak sewaya-waya mlebu swarga lewat pintu mana saja. Allahumma ya Rabbal. 1 antakuna zaujatuhu sholihatan, 2 pasangan sing soleh, pasangan sing soleha. Tunggal. 2 Mas Agung Dek Faktih. Nomor 2 auladuhu abroron, anak-anak sing soleh soliha. Mergo anak-anak niku anak dadi lantaran adep ming mripat. Mun padha ndonga Rabbana hablana min azwajina terus wa dzurriyyatina qurrata sing marekna ademing mripat ademe ati. 1 bojo min azwajina, nomor 2 wa dzurriyyatina qurrata ayun. Niki sing dadi perhiasan mripat ademe mripat Nomor 1 napa? Pasangan. Nomor 2 keturunan. Keturunan sing soleh solihah. Mula mangke ibu kondur teng dalem Qur'ane dibuka. Anak Qur'an saayat gondonga-dongane landhep. Niku diarani maqam mustajab. Panggonan sing gondonga landhep. Kula duwe kepenginan, jenengan duwe kepenginan, mbak-mbak duwe kepenginan, ini duwe kepenginan. Kabeh wong selama isi urip duwe sing urung bojo kepengin
bojo. Sing wis bojo kepengin gue sih. Ayo ta, siji bae lah. aja ngomong siji bae, Mas. Aja ngomong siji bae. Siji dhisit. Sementing aja ngomong siji bae. Kenapa? Oke, ngapunten nggih. Sorry ya Mas, sorry ya. Ngapurane nggih. Tak tidoki sampean. Siji wong niku aja kegagan. Nomor loro wong niku aja nantang tembung. Mas, sampean arep bojo karo sing tanggane kae ngesur wit duku apa? Najis temen. Sampean muni najis temen nyong karo kae sori. Nantang tembung. Nantang tembung delalah wong kuwi sapa ngerti. Sing saiki sengit nganti najis be digawa-gawa tembunge. Sorry, jangan ngasih. Nah. Aja ngasih, sorry, jangan ngasih. Delala suatu saat Gusti Allah membolak-balikan hati. Sing mau ketone kaya ketan. Dadi kaya jenang. Sing mau kaya jenang dadi kaya ketan. Aja kegagan ngelek-ngelek sesuatu hal sing sampean ora demen, ora seneng. Wong kuwi aja kegagan sapa ngerti. Siji, nomor loro, ibu-ibu nek geting-getingan karo tangga ya aja banget. Kenapa? Tangga karo tangga plerok-plerokan, plengos-plengosan delalah anake malah demenan sidane dadi besan. Mulane wong aja kebangetan, nomor loro aja kegagan. Ya niki, kegagan tembung omong. Mas bojo pira? Siji bae. Siji ora enteng, siji bae, aja ngasih nyong bojo loro. Tembung seklima sing jenenge kabeh kepengin goda. Kabeh kepengin goda. Mulane wong kuwe ora kena pamer, ora kena kegagan, ora kena gampang duwe janji, ora kena duwe sumpah serapah. Kenapa? Semakin wong nyumpahi, semakin wong duwe supata, nyupatani awake dhewe keja ngasih sorry temen ora level. Tembung seklima kaya niku sing jenenge goda tambah deres. Duwe tangga angel jenengan ngelek-ngelek kebangetan delalah jenengan suatu saat butuh karo wong kuwe. Nah niki mulane ora pareng kebangetan, ora pareng kegagan. Wong kuwe ora ngerti dina ngesuk arep kepriwe. Nggih Mas nggih? Sing muni siji bae sapa? Yakin siji bae? Siji bae temenan nggih. Lha kok segari satu riyin. Ning ngomongnya siji bae karo satu riyin. Ya, mulane ora pareng ya. Siji bae lah, aja ngasih loro-loro. Aja ngasih loro-loro. Wong niku ora ngerti dina ngesuk. Ngaten? Ora ngerti dina ngesuk. Ndelala ana widadari turun saka widuku. Ya, sapa ngerti ya? Ndelala anak keong diambung dadi wong wadon jlegudak kayu banget misale ya. Sapa ngerti ora pareng kegagan. Mulane siji ora pareng kebangetan, nomor loro ora pareng kegagan. Aja gampang duwe supata, sumpah dan sebagainya. Kenapa? Sapa ngerti besok butuh arep kepriwe, sapa ngerti besok dadi arep kepriwe, ora pareng. Dadi wong kuwi apa Mas? Aja kegagan. Sing pada duwe sumpah-sumpah tulung diudari. Contohnya apa? Lagi bebojoan. Mas, sampean cinta ora aku apa ora? Demi Allah, aku akan mencintaimu selamanya. Takkan akan pernah pudar cintaku padamu. Semua akan pret pada waktunya. Semua akan pret pada waktunya. Apabila hujan datang tanpa diminta, aku bisa menahan kecewa sambil tertawa. Kendaraannya masih. Ya Mas, aja gampang kegagan. Ya bismillah dek, wong jenenge tresna atine wong ora kena dijaluk, ora kena dituku, merendul kersane Gusti Allah. Dadi sing padha duwe sumpah-sumpah
sing pada duwe sumpah-sumpah diudari. Dudu kita ora bisa jagani sumpah, tapi apa? Wong kuwe sing penting berusaha tapi ora bisa jamin dinang esuk arep kepriwe. Kan kaya niku nggih. Menungsa di menangaken donga usaha, semakin wong duwe sumpah bakal tambah deres ujiane. Semakin wong duwe sumpah janji atos, ngomong atos, kowe bakal tambah deres godane. Niku kaya niku Bu, nggih. Nah, mulane cara tembungnya apa? Wong moyok bakale ngoyok. Wong madani bakale nglakoni. Aja niku mergane apa? Semakin wong niku gegagan supatan-nyupatani sumpah-sumpah akan diuji. Tambah terus uji yani. Sekuat apa ora nyekeli omongane niku kaya niku nggih Bu nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro auladuhu abroron, anak sing soleh solihah. Meripat adem nyawang anak bar magrib cekelane Quran. Meripat adem nang dhuwur sajadah ora ketang keturun. Is alhamdulillah. Wiridan sih cekelane tasbih, wiridane top. Ngene. Nomor loro auladuhu abroron niku anak. Sing nomor telu hulatauhu sholihin, perkumpulane angger cara mbak-mbak napa besti circle kumpulan grup senam perkumpulan sing apik. Kenapa? Wong niku siji gumantung sapa keluargane kepriwe posisine, nomor loro gumantung sapa lingkungan kanca batir. Niku kaya niku jenengan ora tau ngrasani uang delalat kembule karo sing seneng ngrasani uang ngapa domblong dijak ngelek-ngelek uang. Nomor telu khulatauhus sholihin, perkumpulan wong sing soleh soleha. Sing nomor papat wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon padang golek rezeki syukur-syukur nang negarane dhewek. Ora jare maido sing pada kerja nang Jepang ketemu Suneo ora. Maido kerja nang Korea ketemu sama Mbak apa? Lee Min Ho karo le mineral. Ora jare ketemu sing nang kana mangga, sing nom-nom berdikari ngana. Jepang, Korea Utara sisan. Ora mung terima korsel, korut sisan ketemu. Apa kayak Mas? Kim Jong Un ya. Oke, nang Taiwan, nang Hong Kong, mangga. Tapi nek wis duwe garwa apike nggih, apike niki dawuh Kanjeng Nabi ora jare kerjaan luar negeri salah mboten. Tapi dawuh Kanjeng Nabi nek bisa golek rezeki nang negarane dhewek, syukur-syukur nang daerahe dhewek. Rezeki sing ora kecekelah balik ketemu keluarga, ketemu anak bojo. Bamaning nang kana-kana lingkungannya apa? Lingkungannya apa orang ngerti, lingkungannya apa orang ngerti. Rata-rata balisaka luar, wong wadon meteng mandan angel. Kenapa? Ya mereka nih bulu kucing, bulu asu. Asu bahasa Inggrisnya apa ya? Dogelos. Lah ya dogelos ngledak langsung bali maning dogelos. Bulu niku guguk nggih, mbok darane ora sopan ngasulin ngomong durpang asu-asu. Guguk ngaten mbaung nggih, mbaung guguk ngaten. Nggih, wulune niku lho Mbak, wulu sing drambrol niku ngaruh niku, Mbak. Wulu kucing, wulu guguk, wulu-wulu niku ndamel apa virus apa kayak cara ibu bidan uli ngarane apalah kayak tokso nggih yuk. Tokso nggih, kayak cara TV kayak ya tokso ya. Niku kayak niku asale wulu niku. Terus male apa mending daerah Thailand, daerah Taiwanika, lanang karo lanang, wadon karo penyakit sing kaya niku lho. Ya sing nular niku mulane bahkan sing Nabi dawuh napa? Antakuna zaujatuhu sholihatan wa auladuhu abroron. Defake kon dadi perhiasan go Mas Agung. Sing pertama ya bojone dhewek dhisik.
Dadi bojo sing apik bali kerja sing kakung nang dalem wong lanang dadi semangat maning weru bojo niku bojo sing apik kaya niku nggih Mbak. Kakung nembe balik saka kebon saka kerja saka kantor balik mbane wis nang dalem wis klunteng-klunteng gawe kopi dadi adem. Geger-gegeran nang kantor geger-gegeran nang sawah pacul-paculan ndas bangsane gara-gara misalnya nang galengan pada rebutan banyu ana apes geger nang sawah balik ngomah bojo wadon kudu dadi ademing wong lanang. Sabar Mas, aja karo kesu, aja karo pendungan suman aja karo pendungan melasi, karo pacul bendase dipacul sisan. Dadi wong lanang bisa gawe dadi ademe wong wadon gawe ademe wong lanang. Dadi weru bojo sing mone nang sopir senggol-senggolan karo kancane angas-angasan nang dalan salip-salipan ora trima dadi gegere sopir balik ngomah sing wadon gawe ademeng mripate pak sopir sebagai istri. Ini ku wong wadon kon dadi ademeng mripat terutama mripate wong lanang bojo. Terus malih lah nek ciri-ciri waline Allah niku napa? Ciri-ciri waline Allah niku dadi ciri wong wadon sing apik niku nek dipandang dadi ademe suami. Lah nek ciri-ciri waline Allah, orang guru sing sorbanan, orang guru sing blangkonan kaya Mbak Kalijogo, orang guru sing kaya Mbak Sunan Ampel, orang guru sing kaya niku. Orang guru uwong sing dadi waline kekasih Allah niku nek dipandang tiang niku dadi kalingane Gusti Allah. Niku waline Allah, ciri-cirine kaya niku. Jenengan pengen ngerti waline Allah modele kaya napa? Weru tiyang niku dadi galingan karo pangeran. Tapi nek weru tiyang niku dadi galingan karo cicilan BRI, cicilan Mekar dan sebagainya, berarti niku pripun niku? Nang Pejogol ana wali, nang Sawangan wonten wali. Setiap desa wonten wali, tapi dirahasiakan kali pangeran. Ora kudu sing nang masjid terus, ora kudu sing nang dalan, tukang sapu, sapa ngerti kekasih Allah, sabar ngungkuli kulon jenengan, wiridan ngungkuli kulon jenengan, ngadepi sapa-sapa ora tau dendam niku kekasih Allah. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Niku wali kekasih Allah. Setiap desa wonten wali, cuma dirahasiakan ben ngapa? Ben masyarakat Pejogol dadi wong ora gampang remeh na sapa-sapa, ora gampang rendah na sapa-sapa. Kenapa? Sapa ngerti wong sing direndah nang kulon jenengan jebul kekasih Gusti. Niku kaya niku nggih Bu. Ciri-ciri waline Allah dipandang tiang niku dadi galingane Gusti Allah. Orang guru sing sorbanan, orang guru sing udeng-udeng dhuwur, orang guru sing blangkonan kaya Mbak Kalijogo, siapapun saged dadi kekasih Gusti Allah. Sabar dadi wasilah kekasih Allah. Ngadepi wong tua, anak sabar tetep bekti kekasih Gusti Allah. Mula nek jenengan ngutip kalimat Subhanalladzi asra bi 'abdihi niku peristiwane Kanjeng Nabi, tapi teng ayat niku mboten wonten nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nganggone napa? Abdi. Napa maksude? Setiap kulon jenengan kon dadi mengabdi dengan apa yang kita bisa. Bojo wadon ngabdi karo bojo kakung. Carane kepriwe? Taat kaya sing diaturaken. Bojo lanang ngabdi karo keluarga, ngayomi, nglindungi niku ngabdi. Guru ngabdi dadi guru, mulang. Murid ngabdi le dadi murid, diwulang manut, hormat karo guru. Santri ngabdi dadi santri, karo kiai hormat tawadhu. Nggih? Niku ngabdi. Pedagang ngabdi dadi pedagang sing sae. Sedaya hal mubalik ngabdi dadi mubalik sing apik, mulang sing apik, kalimat sing sae. Jadi ninggalaken jejak sing apik, ninggalaken tembung sing apik wong ditonton bocah niki nggih kalimatut taqwa, omong saomong sing apik niku omong saomong sing apik sing teka dadi ademe wong, teka dadi ademe lingkungan, teka dadi ademe desa niku abdine napa mubalik. Tukang son ngabdi son sing apik. Kenapa? Ngaji ora ana son. Gini wong nggih.
niki ngabdi dengan acara apa yang beliau punya, apa yang beliau punya. Nyung duweni dadi tukang son sing apik, ngaji nyatane butuh alat-alat pendukung dan sebagainya. Mulane Mbah Kanjeng Nabi teng ayat niku tidak disebut nama beliau, tapi dengan kalimat bi abdihi, abdi hambane Gusti Allah, memberi pelajaran. Ayo dadi umat Kanjeng Nabi mengabdi apa yang kita bisa, ngalap ridane Gusti. Nomor loro pelajaran apa maning? Waktu sing singkat. Gusti Allah duwe ayat niku rata-rata Allah bersumpah atas waktu. Wal asri, demi waktu, demi masa. Wal laili, demi malam. Wan nahar, demi siang. Disumpah kali Gusti Allah. Kenapa? Waktu niki mboten kembali. Jenengan turu dinane genti. Jenengan masak jamnya tetap melaku, ora jare mandek kecuali jamnya mati. Tapi tetap ganti silih berganti, waktu terus berjalan. Jenengan ngaji tetap tambah wengi. Jenengan nonton TV Ikatan Cinta ditonton tetap jagong gruk. Ngerti-ngerti jam 11 wengi, ngerti-ngerti jam 12 wengi. Biyen susana jam 12, jam 1, jam 2 tangi-tangi ngerti-ngerti subuh. Nggih. Waktu selalu berganti. Mulane napa? Mumpung diparingi waktu kelonggaran urip nang alam dunya, waktu sing singkat niki. Senjata apapun, kendaraan apapun urung bisa madani perjalanan Kanjeng Nabi nalikane Isra wal Mi'raj. Waktu pirang jam Masjidil Aqsa ditempuh. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Wis kaya niku munggah langit 1 tekan 7, munggah panggih karo Gusti Allah. Wis panggih mudhun langit 7, mudhun 6 bolak-balik tesi mergane diparingi protes karo Nabi Musa alaihi salam. Bolak-balik ping 9 kortingan 50 waktu, alhasil dadine 5 waktu kondur wonten bumi Mekah. Mbah Kanjeng Nabi waktu singkat, perjalanan tebi, waktu singkat. Maknanya apa? Dadi wong menghargai waktu. Jarene wong Pejogol, kalau sudah tiada baru terasa. Pada bae wong sing nang alam kubur kepengine urip maning nang alam dunya. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wong sing nang alam barza kepengine njaluk urip maning nang alam dunya. Ngapa? Nglakoni apa sing ditinggal nang alam dunya mbiyen? Gawe kerukunan nang alam dunya, gawe kesenan nang alam dunya, bakal salat, bakal puasa, pokoknya sing mbiyen ditinggal dilakoni kabeh. Saking mempenge oleh ngomong, "Pangeran, kula pengen urip maning nang alam dunya." Monggo nek kula urip maning nang alam dunya nyong tak pengen sembahyang subuh 5 rakaat. Jenenge wong promosi ya. Jenenge wong promosi ya kudu sing mantep. Pokoknya sawah tekdol, ini tekdol, ini tekdol, tekdum sing apik, ana zakat, ana infak, ana wakaf, ana nggo anak-anak sing rata sing adilan apa. Tapi Allah ngendika, kalla wis ora bisa. Innaha kalimatun huwa qailuha. Wis ora bisa urip maning nang alam dunya. Mulane waktu sing singkat niki perjalanan Mbah Kanjeng Nabi kita ambil pelajaran. Iya ya, waktu singkat Mbah Kanjeng Nabi. Waktu singkat berarti kulon jenengan dadi uwong ngregani karo waktu, ngregani kali wekdal. Selagine minimal mumpung urip nang alam dunya. Wong sing pada mati bae kepengin urip maning nang alam dunya. Lah kula segedene semene tambah maju umure, nggo turu bae ya tambah umure, ngapa-ngapa ya tambah umure, arep ngentung bae nang jero kamar ya tambah umure, maju umure disudah umure. Misale jatah 50 tahun, kula wingi 24 siki selawe ya garis selawe tahun maning umpama. Tapi kan kaya-kaya sih mandan dawal ya. Kaya-kaya ya, kaya-kaya. Loh, masyaallah Israel niku seneng nek ana wong kumpul-kumpul kaya niki. Israel sing jabut nyawa. Ke kabare Israel wis tekan penusupan.
kabare wis tekan penuh Suban lagi wis Taman Sari ge jarene wis mengabari Taman Sari lah sing nang Israel niku dipandang kabeh ditiliki kulan jenengan ini sira kulan jenengan wis ana tulisan gari pira kayak jam pasir kayak lo kayak jam pasir kayak gari piro sana waktune kayak sirah kula bisa na tulisan ulin si mandan tu suwe kontraknya si suwe Pak Lurah Pak Wito karena wis maju sepuh ya paling ora ya selawai tahun maning lah Pak Lurah ya si mandan dawa sending lah nggih Pak Carik Pak Romli masih muda ya 35 tahun maning Mas Agung karena si nom bocah ya si cilik-cilik nih ya si mantan 40-an tahun maning ibu-ibu ya paling ora ya 5 menit maning katone wis pokoke kula Pak Lurah Pak Romli kabeh kepengin urip barokah pejah paringan ingkang husnul khatimah. Maju tua ibune umure pun pinten swidak. Nek nderek kontrak ke Kanjeng Nabi yuswani pun swidak telu. Mbak Abu Bakar swidak telu. Mbah Umar bin Khattab swidak telu. Mbak Putri pun pinten Mbak? Swidak punjule rolas. Alhamdulillah diparingi waktu luwih nggih momong putus si bisa nyawang buyu tanah apa alhamdulillah langge mulane waktu sing singkat niki derek ngalabar kawulan Rajab menikah iya waktu singkat tembah Kanjeng Nabi tembus langit cicitakan pitudugi Sidratul Muntaha pentembus panggi kalian Gusti Allah bolak-balik sisan mangke-mangke ini pun singkat kados menika berarti pelajaran kula jenengan apa menghargai wekdal nganti pentingnya waktu Allah bersumpah atas nama waktu wal asri demi waktu demi masa wal laili demi malam wan nahari demi siang disumpah karo Gusti Allah mulane Bu Pak Bu moga-moga niki dalu niki waktu ngaji sholawatan menika dadi barokah Allahumma siji antakuna zaujatuhu sholihatan pasangan sing soleh solihah bahagia loro auladuhu abroron keturunan anak-anak soleh solihah nomor telu khulatauhu solihin apa Bu perkumpulan lingkungan kang sabatir sing nomor papat wa ayyakuna rizquhu fi baladihi nek saged golek rezeki nang negarane dhewek wong sing pada nang adu-adu kana parane Jepangan apa ya jane ya kepengin kerja nang nggone desane dhewek mung kepriwe maning ya kepriwe maning maksudnya priwe le perek bisa ketemu bojo ketemu anak wong tambah ado ya godane tambah akeh mulane ndonga sing pada kerja nang kana-kana anak-anak kulan jenengan bojo-bojo jenengan ingkang sami bojo-bojo maksudnya suami jenengan atau istri jenengan sing pada tesi kepareng matus rezeki nang kana-kana diparingi sing siji selamat loro diparingi pengayoman karo Gusti nomor telu ditetepaken iman Islami amin Allahumma ya robbal mulane Mas Agung kepengin urip bahagia kula pengen bahagia kabeh warga Pejogol kepengin uripe bahagia siji napa pasangan sing saleh salihah nomor loro anak-anak kaya de faqihuddin sing soleh sing nomor telu lingkungan perkumpulan sing soleh-soleh ibu-ibu ya melu muslimatan sing nom-nom ya fatayatan niki al mubarok kan mubarok ya Mas al mubarok ya jeneng ya Mas mubarok sih bisa ini jenengan barok kudus bisa ngerti kulakan wingi nembe nomor telu khulatauhu salim perkumpulan lingkungan sing sae sing apik sing nomor papat usahakan golek rezeki nang negarane dhewek syukur-syukur nang daerahe dhewek rezeki sepira kecekel kondur ketemu bojo ketemu keluarga ketemu ramabi biyong alhamdulillah insyaallah niku sekawan menika usahakan semaksimal kita nek cara basa wetan apa sak derajat sak pangkat ngaten niki Bu Allahumma shalli ala Muhammad mulaya shalli ala habibikal mustafa salim ya rabbi ala nabi
يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد وابا بكر صديق خير صديق صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى نعم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهرا نرجو من بدل المولى أصلح به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عثمان ابن العفني كنز الحياة والإيمان ومستكى ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد قرم العلي حيدر سحر النبي الولي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه iman temen wong ayu ora sembayang iman
صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا mana iman temen wong bagus ora sembayang mana iman temen wong ganteng ora sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang Salli wa sallim daiman ala Ahmad salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد وعلى آله والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga angsal barokah wulan Rajab. Rajab hurufe pinten, Bu? Ra, jim, ba. Pinten? 3. Ra, ora niku saking tembung rahmatullah rahmate Gusti ba niku saking tembung birrullah kebagusane Gusti sing ngurung apa jim nang tengah apa nang pinggir tengah diapit nggih jim niku saking tembung jurmul abdi napa dosane kula jenengan dosane kawula dosane masyarakat Cilacap dosane masyarakat Banyumas kula jenengan modele kaya ngapa tetep menungsa ya tetep menungsa jenenge pe menungsa menung sok ora rumangsa jenenge pe menungsa menus sing kakean lho kowe padha ngaku nggih nggih kocap kula jenengane surip tetep berpotensi patang perkara ora sapa-sapa kocap surip obah awake kepenak awake seger awake berpotensi patang perkara apa Bu bunga susah taat maksiat niki patang perkara patang blindi patang blindi niki apa mau bunga susah taat maksiat wong nek lagi bunga aja kebangetan bunga gede syukure alhamdulillah sing nomor loro susah aja kenemenan le susah njeng Nabi nggih nate susah salah satune nalikane ammul husni tahun kesedihan ditinggal sedo wong sing paling ditresnani Kanjeng Nabi setunggal Sayyidah Khadijah garwa minangka sigaraning mulane diarani garwa ora siji sigar siji dawa
Garo niku napa? Sigaraning nyawa. Mulane gegarane wong akrami. Mulane mudi pas teng awal pasangan. Terus apa maning? Dudu bondo, dudu rupa. Mulai ibune dudu watu, dudu gunung. Semarandana tekan ya. Dudu bondo, dudu rupa, emong ati pawi. Tane kok susu temen karepe digongi luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel ka lahang terakhir tan kena tinumbas arta nembe digongi ya niku karo nabi jeung nabi gelisah Nyai Khadijah ngedem-demi jeung Nabi nembe nampa wahyu panggih karo malaikat nliti Kanjeng Nabi demam Kanjeng Nabi dikemule karo Nyai Khadijah memang bener bojo niku kudu dadi ademing mripat weruh bojo kudu dadi adem sami kali ibune nek weruh bapak-bapak nggih bapak ketukut sapa ibu weruh bapak langsung kelingan adem token listrik tatit berase niku dadi adem niku Bu pasangan pancen nggih kula mikir maksudnya dadi adem mripat kok pasangan nggih mergane napa mergane pada akhirnya ibu bapak tetep urip sakloron anak-anak wis karo sing lanang atawa karo sing wadon lunga karepe dhewek ninggalaken ngumah nggih napa nggih kaya nik ndang apa Jaka ibu lah. Aku tulisin. Iya mau selak kiamat ya. Jaka ibu ngucok seneng yang mulia kuwi wong aja ku. Jarut-jarut ya. Patut apa kaya kue jarut-jarut. Iya ya. 2025 rampung ya. Masya Allah ora apa-apa lah. Iya ya. Iki dalem 26 nggih. Iya, masyaallah. Kejane Mas Al Mubarak nikah niku apike kan wulane sing temata Mas. Siji wulane besar, ki nggo pengen bae ya, penting ya kena ora ya ora apa-apa. Siji bangun omah pondas. Dadi sing sakral rumah tangga kan pas ijab kabul. Perkara barang gawe kapan resepsi kapan terserah tapi sing sakral dalam hubungan rumah tangga nalika bojo nalikane salaman karo penghulu kubil tuh enten nggih Mas nggih saya terima nikah dan kawinnya A binti B Mas kawin seperangkat alat sholat kadang-kala seperangkat alat sekolah keliru ngomong seperangkat alat sholat dan uang dan emas 5 kilogram misal yuk misal dibayar utang mbak tanglet Mas Ulin dalem kula nek nikah kira-kira njaluk mahar apa karo sing lanang mahar niku Mas Al Mubarak mahar niku mahar sing paling apik niku rupane banda nggih mahar niku sing apik rupane harta rupane pewean syukur-syukur sing akeh syukur kenapa asuransi sing wadon syukur mahar sing paling apik tumrape wong wadon sing paling murah tegese tidak memperberat calon suami awas wong wadon bejogol ngomong karo sing lanang Mas nyong wis ngaji karo Mas Ulin lah terus okok nyong jaluk mahar nek ora dituruti aku membojo karo sampean lah jaluk mahar apa alun-alun kebangetan temen ya kebangetan mahar sing paling apik tuh merapai wong wadon sing paling murah tidak memperberat calon suami tapi
Tapi Mas, mesti aja bunga dicit. Tapi mahar sing paling apik tumrape wong lanang sing paling akeh, sing paling kathah tur rupane bandek. Dalile pundi? Quran. Wa ataitum ihdahunna qintaron. Qintaron maknane malan katsiron, pewean banda sing kathah, pewean harta sing kathah. Napa malih wa atun nisa soduqatihinna nihlah, pemberian sing kathah, pewean sing kathah. Tumrape wong wadon tidak memperberat, tumrape wong lanang berusaha. Engko ketemune apik. Sing wadon yo ora kakean tuntutan, sing lanang ya berusaha. Engko cara bahasa liyane nang Pejogol, istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sekalipun hidup sengsara. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela anak dan istrinya hidup menderita. Faham? Nggih napa nggih? Lanjutkan. Niki Bu, kula kepengin krungu Pejogol wonten tiyang nikah lare-lare niki terutama Al Mubarok, terutama sampean lho. Ya, ora kepret sisan. Galak-galak ora bocah-bocah dhewek galak bae ngapa sih ora galaki. Mas, kula kepengin krungu Al Mubarok niki, Pejogol niki kepengin krungu. Mahare rada kathah. Ora mung seperangat alat salat tok. Saya terima nikah dan kawinnya A binti B, mas kawin seperangat alat sholat dan uang 500 juta rupiah. Ngodesit ya wes 5 juta rupiah dan sapi 4 ekor. Ngesuke ya, ngesuke. Alhamdulillah Mas Udin. Nah ngapa Mas? Nyong wis nglakoni apa dawuh jenengan? Lah ngapa? Nyong wingi bocah sapine papat. Oh ya nggih, tapi dalam bentuk saset. Lah siapa Mas aku ya. Jadi Mas, mbak-mbak Pejogol wong wadon sing apik mahar tidak memperberat, tidak memperberat mahar. Tapi wong lanang berusaha. Ya Mas engko ketemu apik, sing wadon ya ora banget-banget nuntut, sing lanang tetep dilakoni kan di berusaha. Mergane ajine wong lanang nek esi gelem usaha. Ya perkara akeh orane kersane Gusti Allah. Hasile nggih wong lanang obah usaha wong niku ibadah, ya kan? Ibadah perkara akeh setitik, perkara ado perke niku kersane Gusti Allah. Nggih wong kula jenengan mau kula aturaken lagi ngabdi, suami ngabdi karo keluarga, bojo wadon ngabdi karo bojo lanang, anak ngabdi karo wong tua, murid ngabdi karo guru, guru ngabdi karo murid lantaran mulang. Jadi sudah punya pengabdian masing-masing. Mula bahkan Kanjeng Nabi anggenipun mi'rajipun menika tidak disebut asma beliau tapi pakai kalimat bi abdihi, abdi. Kenapa? Kanjeng Nabi ngajari teng kula jenengan dadi wong sing ngabdi teng agama, teng negara, teng keluarga sesuai bidang profesinya masing dalam rangka ngalap ridhanipun Gusti Allah. Amin Allahumma ya Rabbal. Quran bahas mahar, Quran bahas kelambi, dibahas mbak-mbak nganggo kelambi apik, daster apik, kerudung apik, seragam apik, warna kuning apa gue? Kuning murtad. Ayo mbak jenenge apa? Mustrad. Kuning murtad. Kuning murtad Mas. Pola-pola ya. Niku Quran bahas kelambi. Mulane Quran dikatakan tibyanan likulli syai'in. Quran niku menjelaskan sedaya hal. Ibu pakai kelambi kiye apa? Kerudunge ireng, kelambine putih, kerudunge ireng, kelambine kuning, blangkone ireng, kelambine putih. Kiye di kayak godrong, kayak lontong digubet ijo kayak kiye. Ya sarung ijo sisan pada bayi ya. Mungkin melakukan kayak lontong melaku ya Mas niku ya Allah siapa mau rambutnya gondrong kayak ngerora gondrong kayak kacang hijau kayak ular helm loh Mas ndase gede ya mulane maksudnya kulo rambutnya tek tawakne iki nggo nutupi gulu jane ayo nih itu. Ya
Arane ini kaya niku. Dadi kula nek ora rambute ora Jawa, blangkonan iki wagu ya. Dadi kaya priwe ya? Kaya kucing dihelmi lho kae lho. Ya, ular helm ya kuwe kaya ular helm ya. Dase kaya tingil-tingil. Ngaten nggih. Niki kudu apa miki pembahasan klambi. Kita pakai baju nggo ngapa? Mbak klambi nggo ngapa? Kula nganggo klambi nggo ngapa? Quran bahas. Bahasa Arab klambi napa Mas? Libas. Libas yuwari sauatikum warisha. Mas MC, Master Seremonial bahasa Arab Murattibul Barnamij, pembagi program sing lebih masyhur, Muqasimul Awqat, pembagi waktu, tukang sound pakai busana kemeja ya ke kursi barang ora kemeja tok ya, pakai busana apik ngapa? Nutup aurat. Libasa yuwari sauatikum, fungsi kelambi utama siji nutup aurat. Aurate wong lanang kepriwe? Udel tekan dengkul. Ya aurate wong lanang yuk ki dengkul. Mesti ora ngantuk sampean. Ki dengkul, ki udel. Aja takon ngisor ki nyong nganggo klambi keciliken nyongan ukurane L tinggokna M. Ora apa-apa lah. Cilik iki anu klambi tuwa iki ora apa-apa. Tuwe partai. Ya, oke, anu yuk. Wah kaya ngomongnya siapa? Budel tekan dengkul ki aurate wong lanang. Dadi nek jenengan weruh nyong utawa nek al mubarok ngepleng-ngepleng ora kaosan, ngepleng-ngepleng mung sarungan tok. Ibuta dilala wonge gering, kuwatir mbok ana kucing liwat dicawel. Catek kucing apa ora? Mas, kiye dadak sependuwur niki mboten aurat. Kiye tekan ngisor mboten aurat, terutama dada niki weteng sang nggih kan budel. Ki weteng nggih, weteng sependuwur tekan kelek. Niku mboten aurat, sekalipun salat, salat ora kaosan. Sarungan tok. Sing penting auratnya tertutup, sah napa mboten? Sah. Kenapa? Nutup aurat. Lah ibune kan takun, tapi ora patut bagi sing keadaan normal. Ora patut bagi sing keadaan normal, tapi ini keadaan darurat. Klambi ora duwe, klambi ora nana, delalah mung gawa sarung ijen-ijene tok til. Salat tetap salat. Kenapa? Isi bisa nutup aurat lakoni salat. Jenenge darurat. Tapi bagi ibu bapak normal, keadaan normal, ya ora patut walaupun sah, tapi ora pas ngadep ibu Pak Bupati. Hem-heman apik, jaketane apik. Jajasane ireng apike il, ya Mas? Apike il. Kayak Purwokertoane Mas, il ya, apike il. Gue jajal, ketemu karo pangeran, udah. Walaupun keadaan darurat tetap sah, orang darurat sah, tapi ini keadaan normal sah, ora patut. Ya gini nggih. Contoh maning, ula dek muka panggung, sarungan tok. Utawane ditutup ya lekton keleke, keton, kepriwe but pandangane sampean. Bocah wis harus mandan anget suwe apa kae. Apa bocah kurang sok on apa kurang kepriwe jane kae bocah wong ditonton ngowong di streaming sisan mlebu YouTube nyong kae ya. Ngundut keleke ketonan apa ya nek kurang dicukur. Lho, kaya wringan alun-alun Banyumas. Jajal. Itu yang dikatakan libasut taqwa. Napa niku? Pakaian takwa memenuhi 4 kriteria. Ibu mangkat tindak ngaji, kula mangkat ngaji, lare-lare budal ngaji. Lakoni kelambi tinggokna bocah ngaji, ibune tindak ngaji ngaos. Kula mangkat ngaji. Napa? Kelambi sing dinggo libasut taqwa. Siji, duit sing nggo tuku atawa saking barang halal. Loro, suci. Telu, nutup aurat. Nomor 4, sopan.
Mergane ana barang nutup aurat tapi ora sopan. Contohnya apa? Kula mangkat ngaji nganggo daster. Nutup aurat napa mboten? Nutup, wudule ketutupan. Tekan kempul ngisor ketutup, berarti nutup aurat. Sopan napa mboten? Wong lanang keadaan normal nggih, keadaan normal nganggo daster. Wong lanang nganggo anggon-anggon wadon, wadon anggon-anggon lanang. Nggih, niku nutup aurat ning mboten sopan. Mulane Dik, sapa mau? Fakih dadi barokahe mergane napa? Sing patang perkara. Siji zadut taqwa. Ben ngilmune barokah sekolah, ngilmune barokah ngaji, zadut taqwa. Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa. Sangune sing sae. Mangkat ngaji sangune duit 2.000, udu duit colongan. Udu duit ngerampok. Kenapa? Kita tidak bisa membersihkan badan dengan air kencing sendiri. Mangkat haji pamaning duitnya kudu duit halal. Wonten tiyang mangkat kaji niku nalika ihram kan mung lanang nggih, mung lanang. Ya kon rong helai kain niku. Ihram sih nggih. Kan dikupet sret tanpa jahitan jero, dilalah pas lagi muter abah melurut. Ya ora katon Mas, ora katon kelengkenge ora. Oh, kecil kan kelengkeng ya. Ndapa-ndapa gede-gede ya. Pada embu ke bocah. Wis lebu gede ya Mas ya. Alah. Al mubarok. Ya Mas. Kuwi ndelalor ambrol. Apa jeneng? Apa arane? Melurut ambrol. Klengenge, lagi bahas klengeng takon apane sing ambrol. Melurut, muter melurut. Wis dikencengi karo sabukan apa ditaleni melurut bae. Mbah Yeng nganti bingung. Ki wong nang apa? Ping 3 melurut bae. Barang ponge ketone ngungun, ketone ngungun dipereki nang Mbah Yai. Mas, sampeyan tak pan-pana, blaret melurut bae. Nah apa Mas? Apa kurang kencang? Mboten pakai ini ceritane kencang banget apa? Melurut bae, mlaku melurut bae. Jel Mas deling-eling nang nalika nang desa duwe luput perkara apa? Deling-eling Pak Kiai apa nggene temahang ya. Nang apa? Bulan niki bisane mangkat haji kan gara-gara ulih nomor. Ya. Jadi ana bae. Karena apa? Kita tidak bisa mencucikan badan dengan air kencing sendiri. Mulane zadut taqwa. Lare mangkat ngaji, lare mondok, lare madrasah, sang 2.000, 3.000 gedene mang-mang 10 mbora. Arto niku kudu sing sae saking halal. Ora nyolong, ora begal, ora ngutil, ora maling dan sebagainya. Niku sing diarani ilmu barokah. Kulon jenengan termasuk kula pribadi dadi barokahe nek Mbah Yai dawuh siji zadut taqwa. Sangune sing akeh sing sae. Akeh saene pun maksudnya udah akeh jumlahe. Sing nomor loro, nomor pinten? Kalih libasut taqwa. Anggon-anggon sing dienggo. Seragam-seragam mangga. Wong ibu-ibu nek ngaji Bu, masyaallah. Perkara ngaji ibu-ibu top nomor 1. Muslimat Cilongok. PAC. MBC anak apa bapak-bapak nika. Ibu-ibu wis didaftar selapanan seragame ijo ngenger ahad manis kuning wis ana tulisannya nang ngarep kulkas wis dijadwal ya dijadwal top ibu-ibu nek perkara ngaji esuk ngaji sore ngaji wengi ngaji muludan ngaji berjanjenan ngaji rajaban ngaji muludan ngaji apa mending muludan Pak mulane bapak-bapak penjogol aja kaget angger ibu-ibu nek mangkat ngaji tasnya gede-gede wadah lemper wadah kuwi barokah niku penting aja mubah panganan-panganan niku wong bapak mulane kula sengit banget ana bocah-bocah ngenyek para panganan sengit lagi dipangan enak-enak iki pai temen padahal anu guyon tapi ngenyek panganan aja terus-terusna panganan enak tapi mergane mungkin apa bergurau nek cara bahasa Cilacap bergurau mantan mau cara kene glewean ngene nyong ya ora masuk glewean
bergurau. Wonten gaul. Glewean ya, Gojek ya Mas, anu Bu, niku dening panganan pahit temen. Padahal anu biasa bae, enak. Tapi guyon ya, glewean cari ibu-ibu niku, glewean. Aja terusna. Glewean ngenyek panganan. Niki teling-eling. Gelo pripun-pripun ngulingin. Mulane takon aja ora takon. Kenang apa? Panganan niku rezekine saking Gusti Allah. Aja gampang ngenyek panganan pada pengen nyek rezekine pangeran. Siji, nomor loro, wong tua kula jenengan nuli nyeranani panganan sing munggah gunung tumurun jurang cabrang segara dilakoni nelayan. Nelayan dilakoni sing nang kapal pesiar pirang-pirang bulan burak anak-anak parane nelayan 3 bulan nembe bersandar labuan apa mung daya-daya kepengin golekna rezeki dadi lan panganane wis dadi panganan ora dipangan kepriwe jajal. Tukang son wengi-wengi dilakoni apa grimisan apa kerocowan dilakoni Mas. Jenengan pengen ngerti rekasane urip salah satu nih takon karo tukang son nging bae dipaido. Mulane kula dadi mubalik karena apa dalang sisan kaya ora tahu jere ngomahi operator niku. Nek ngomahi ora tahu tapi nek rokok Mas kuwi engko sing apik lho, ora kepret sisan ya kowe meneh. Tapi kan nang langsung face to face ora jere. Iki kurang ndore kepriwe tukang son mboten wani. Mboten wani. Kenapa? Kula ya duwe son nang omah. Dadi ngerti rasane. Kabeh tukang son kepengin menyajikan terbaik. Kabeh tukang son kepengin menyediakan jasa yang terbaik. Mulane kula insyaallah ora tau jere alok-alok tukang son. Paling enggak Mas, ya kayaknya mboten nate estu mboten nate iki kurang ngingar yang honor apa yang terserah. Kenapa? Karena kula yakin setiap tukang son memberikan yang terbaik. Kayak niku Mas. Nggih, jenengan pengen kasur takon tukang son. Teka gasik dewek. Bali keri dewek wis kaya kue setor maring Polda polisi dapur bojo keteplik semene teneng semene Mas pengajian setengah harga ya nih Mas kue tikul urung nek udan Mas ngukut kabelan apa jensetan apa dikukut kabehan apa ini Masya Allah mulane urip jare sawang si nawang setiap kita sudah punya resiko masing-masing bidangnya masing-masing pokok nek ulun jenengan ora diniati krana pangeran mubah ora diniati krana Gusti Allah mubah termasuk jenengan tindak ngaji niki mboten mulang kula ngaji bareng nggih Bu kebangetan temen ulin mulang wong tua mulane mboten mulang ngaji bareng niki mboten Gus Mamas Mamas ya Om ya kenal lah ya wong maju tua iya pokok jenengan nggih Bu setiap majelis mangkat ngaji jenggrok rutinan setidaknya majelis jenengan memenuhi beberapa kriteria. Siji dadi lan apike adab niki saged mawon kula nyekel udut ngelentar pahpo saged mawon tapi bagi kula pribadi adab kenapa bocah cilik jadi dinormalisasikan walaupun kula mboten ngalok-ngalok lintune mboten tapi niku bagian dari adab bocah cilik-cilik oh jebule Mas Ulin ngerokok nang nduru panggung esuk nyong tiru lah karo apa? Karo godhong gedang mulai latihan udut kulung sekalipun teng transit saged ditakoni jarang udut walaupun kula tahu udut tapi jarang Mas Kiai anu ngeses mboten sok mboten kaya niku ilung lagi ora sih nyatane sok mboten lah Pak mboten ditawani mboten mung kalah kadang tapi kula tetep
kayaknya 99% tempat transit jarang ngebul. Apa maning nang dhuwur panggung. Jenengan teng majelis dadi lan apike adab, lanjutkan. Dadi lan apike adabe guru teng santri mulang sing apik. Adabe santri nang guru hormat karo guru, adab. Sing nomor loro, jenengan teng majelisan dadi jaga halal haram. Jaga halal haram, lanjutkan. Sing nomor telu, jenengan rawuh teng majelis kok dadi rukun karo sapa-sapa. Orang getingi sapa-sapa, tidak ada ujaran kebencian karo sapa-sapa. Orang ngelek-ngelek apa maning mubalik pada mubalike. Ya Mas? Orang ngelek-ngelek uang pada uonge, lanjutkan. Mulane kula kadang-kala nek teng biasa berber masyarakat, kayak wong pada kemredeg mari ngendi kae. Ora pada ngaji, ana wong nyeletuk. Rengok nang ngaji apa ngrungokno nak kiye ning ngrasani wong. Nggih, Pak. Paham Bu? Niku kula krungu jamaah tiang desa mengendika kaya niku pada mangkat ngaji kemredeg anu mangkat ngaji apa ngrungokno kiye ning ngrasani wong. Niku komentare masyarakat. Ya itu penting kula terjun teng kaya niku. Nggo ngapa? Membenahi diri kula pribadi. Iya ya. Aja sekalipun punya aparane Mas, power nang dhuwur panggung ana waktu ana kekuasaan mungkin ora pareng ngelek-ngelek uang, ora pareng ngrasani uang. Mulane apa sih yang kita bisa andalkan selain adab, unggah-ungguh, tata krama. Wong nek perkara pinter kathah sanget cilongo. Wong pinter ngalim Banyumas gudangi nggih Mas. Pamen iki ilmu barok top. Lambine biru-biru. Biru ke artinya apa Mas? Bisa ditiru. Biru. Mas Ulin nganggo ijo. Ijo maknanya apa? Iki lo jodoh. Kuning ya. Lumaku kanthi wening. Jadi apa-apa sing temata aja kemrungsung. Paham? Ireng Mbak Putri ana kucing mbar turun nang kono ya. Ngaji sangu kucing bae. Ireng maknanya apa? Iri drengki ora pareng. Lho nggih. Kenapa kula matur kaya niku komentare niki sing matur niku tiyang. Ngudisit. Karo mikir. Kaya niku dadi mature kaya niku tiyang niku arep ngendike yuk pada kaji kemredeg. Celeduk omong. Arep ngaji apa ngrungokna apa mau kiyaine ngrasani uang. Ya memang nggih. Mulane masyaallah jaga kula terjun teng kaya niku ben ngapa ngerti kebutuhan masyarakat apa, kebutuhane untuk ngedem-demi masyarakat pripun. Lah pokok kula mesti teteni bae. Ibu nek mangkat kok capa ulinuha bersolawat, ulinuha ngaji bareng. Kon jenengan teka teng rawuh teng majelis gula kok dadi gedhingan karo tangga ngesuk rusak ngaji kula maning dadi kesuwan karo tangga dadi geger lingkungan mriku wis urusan ngaji maning. Kenapa? Gue ngapa majelisan tapi pada endingnya gawe bentak sirah tangga karo tangga lingkungan dadi rusuh. Kenapa? Mubalik diundang kon ngapa? Gawe tentrem lingkungan, gawe tentrem masyarakat, gawe ayeme para jamaah. Nggih napa nggih? Mulane kula nek kira-kira omonge mandan atos tulung delingna. Kenapa? Penting bagaimanapun sing jenenge hal-hal sing kaya niku kan ngrusak kaya dene misale anak kelabang merembet teng klambine gula atawane Scorpio apa Mas bahasa Indonesiane kala jengking nyung nek bahasa Indonesia kan mandan Scorpio. Iya ki barang mangan manggleng. Dadi mandan atos omongane Scorpio ya Mas. Apa mau? Kala jengking merembet tang klambine gula tanpa kula sadari atau laba-laba sing beracun niku merembet set jenengan oke tawadhu oke iya tapi ketika jenengan membiarkan merembet senud nah berarti tandane jenengan ora sayang kepadaku. Iyalah kenapa
Sing jenenge hal-hal sing elek kaya kalajengking kaya laba-laba ya kudu dielingna Mas. Ku aja kaya kuwe diilangi kalajengkinge dielingna kan kaya niku nggih. Berarti tandanya jenengan seneng karo tiyang niku. Kenapa? Ndak mau orang itu kena apa-apa. Paham mboten? Nah, mulane niki nggih masyaallah diundang kersanipun Mas Agung, Mas Agung bener ya? Mas Agung Adem Pejogol, Adem Cilongok. Ibu nggih majelisan niku ngaji niki kersane adem ayem tentrem berkah wilujeng slamet, ora nyenggol sapa, orang rasani sapa, orang ngelek-ngelek sapa. Masyaallah. Lah apa nama kaya niku tak tidroki. Jenenge bakul kedruk ya mung suwe karo bakul kedruk. Jenenge bakul mung suwe ya karo bakul apa. Tetap satu linear aja takon mubalik mung suwe mubalik. Orang ngomong kaya niku, ora ngomong kaya niku. Mulane kulo diweling kaya niku karena wonten tiyang ngendika kaya niku kula terasaken introspeksi awake dhewek. Iya ya diomong kono apa tandes arep ngaji apa ngrungokna kiyene ngrasani wong niku omongane tiyang kaya niku. Nggih niku kula kumpulaken nggo berbenah awake masing-masing. Masyaallah nggih Bu, muga-muga kedepanipun kita sedaya tambah apik, tambah sae, Pejogol tambah makmur barokah. Donga saking Badalar Watu Congol nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubet Pejogol paringana slamet ngilmune barokah. Allahumma siji ngilmu barokah napa zadut taqwa sangune sing sae. Loro libasut taqwa pakaian sing apik sing sae memenuhi kriteria wau. Sing nomor 3 kalimatut taqwa omong somong karo guru karo kanca karo lingkungan sing apik. Pengaruh Mas, pengaruh. Wong kok urung-urung pamer semenga pamer sombong ngilangi barokah. Niku kaya niku. Mulane omong sombong sing apik. Ibu bangun omah tetep ngerendah. Yuk, arep bangun omah apa? Oh jelas. Kaya niku ngurip lambene dipenyok-penyok nak. Jelas. Arep tingkat apa? Tingkat pira? 4. Ngisor dhewek kandang bebek. Jadi wong tekan mertamu gene nyong, daya nyong disambut karo bebek. Tapi nek Banyumas mboten, lembah mana. Yuk arep bangun apa? Pandongan Pak, pandongan yang jenenge wong kumpul-kumpul sithik-sithik muga-muga paringe kepenak kan kaya niku. Nang kuping kepenak, ora angas, ora atos, ora kepengin jejak. Lembah man, nah niku marai barokah gede. Lembah mana Anda pasor. Kaya sipate Kanjeng Nabi. Nomor 3 napa wau? Kalimatut taqwa. Sing nomor 4 de fakih. Ulu. Mulai metu mobile papak. Sing nomor 4 wis aja wis. Sing nomor pinten Bu? Sekawan, nggih. Siji zadut taqwa, sangune sing sae. Haji pun sangune sing sae. Ngaji pun ya sangune sing sae. Lare-lare disangoni mangkat tepekian apa sing apik sing sae sing halal. Sing nomor 2 napa wau? Libasut apa libas? Pakaian, baju, seragam. Sing nomor 3 kalimatut taqwa omong-somong sing apik. Ora pamer, ora semengah, ora sombong, ora takabur, ngilangi barokah. Sing nomor 4 asasut taqwa. Napa asasut taqwa niku? Asas napa? Pondasi kuat. Berarti napa? PR Bapak Ibu ben bocah priwe carane arep njaluk aja nyolong. Dek berarti kan pulang-pulangane wong tua, unggah-ungguh tata krama asasut taqwa. Pelem woh ya ora kepengin nyolong, tapi kepengin jaluk.
Ya sementing kan jaluk nembung ora nyolong. Kula kadang kala Mas, nyong renang dalan pengen pelem kepriwe? Nembung Mas. Kula ngomong kaya ning kuda. Nembung maring sing duwe. Lah nek ora diwekan bae tegur bae lah. Ngene kok sing penting kula ngajari aja nyolong. Pengen jaluk, nembung, itu yang dikatakan asasut taqwa. Napa? Asas niku pondasi. Anak pelem ora kepengin nyolong, iya kepengin jaluk. Ya. Anak motor ngeledak sekuncine ora kepengin nyeap. Ngertos nyeap. Iya diceap apa gawa melayu. Niku mergane apa? Pondasine pun kuat, perkara halal, perkara haram. Niku sing digadang-gadang lare-lare pundi? Pejaga lare-lare sing soleh-soliha, ngilmune manfaat barokah, keluargane sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syufina wa dhahrina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir wa la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana dhalana anfusana wa illam tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al laqina imama rabbi habli minas solihin rabbi habli minas solihin rabbi habli minas solihin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il afali wa taqdirina biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syahadatin nabiy indaka ala darajat wa tuballighuna wa salghiyat min jami'il khatibiyyat wa badal maut innaka ala kulli syai'in qadir atahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin asyhadu an la ilaha illallah muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil cakap kula cekapi sedaya dapat pangapunten ingkang kadang Ibu nggih. Muga-muga dadi barokah samudayane. Amin Allahumma. Sehat-sehat nggih Mbah. Sedoyo matur nuwun sanget lepat kula pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Ustadz Uli Duha SPD kami sampaikan terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, demikian tadi acara pengajian dan salawat pada malam hari ini. Marilah kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya selaku pembawa acara pamit undur diri dan mohon maaf apabila terdapat tutur kata yang kurang berkenan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.